Wong mulya kuwi sing gelem nglakoni barang sing dheke ora seneng ning apik. Kuwi mulya jenenge nggih mboten Mas. Nek kowe seneng poso, njur kowe gelem poso pas Ramadan, istimewane apa wong jen kowe seneng kok. Nggih mboten. Ning mergo kowe iki asline ra seneng, jenenge menungso isih jasad, kuwi ya mesti seneng badhok, seneng ngombe, seneng ngerokok. Kejaba sing ora. Bab ngerokok ya. Jadi aslinya lek ora seneng toh poso. Ning kowe dhuwur ganjaranmu mergo kowe gelem nglakoni barang sing jane kowe ora seneng tapi kuwi apik. Itu namanya pendekar. Apa ana tentara seneng perang? Wih, hobi aku nek ora nembak dina ora penak rasane. Anak tentara kaya ngono kuwi ya kan begitu. Tanda kedewasaan, tanda kependekaran adalah kalau seseorang sudah rela melakukan sesuatu yang dia tidak sukai atau rela tidak melakukan sesuatu yang dia sukai. Poso mengandung kedua-duanya. Jane kowe ora seneng ning kowe lilo ora mangan, jane kowe seneng mangan ning kowe lilo ora mangan. Jane kowe ora seneng ora mangan ning kowe gelem ora mangan. Nak ngono to? Jadi kita dapat pahala double-double ndak karu-karuan. Jadi omongke ning ndi? Aku jane ra seneng poso aku. Ning ora apa-apa ikhlas apik kok. Ngono. Engko nek kiai ini arep nesu, neng aku gelem, ikhlas aku, jane ora seneng. Ning apik kok, tak lakoni apik kok. Ah, ora iso nesu to kiai ini. Ah, ngono. Nek perlu gudon sik liwat, aku ora seneng poso. Ora seneng poso. Liwat to ngarepe ketua majelis ulama itu. Ora seneng poso, asline moh aku. Ning aku nek kiai ini ngene iki. Ning aku ikhlas poso mergo apik. Ora nesu. Kowe ngerti ora? Yang diucapkan Umar bin Khattab ketika mencium Hajar Aswad. Kalimatnya persis, kalau tidak karena Rasulullah menciummu, aku tidak akan mau menciummu. Tapi karena engkau dicium oleh orang yang aku cintai, maka aku juga menciummu karena aku juga mencintai yang dicintai oleh orang yang aku cintai. Loh, ngono lho. Urip ki. Penak ta kuwi? Ngono. Mulane nek Kanjeng Nabi pakaiane di atas mata kaki, kathokmu kudu congklang. Ngono. Lho iki tenanan, malah sesuk diketok ya. Ketok ya, nek panjenengan kowe terusno Kanjeng Nabi, nek dakwah aja nganggo mikrofon, soalnya Kanjeng Nabi ora tau nganggo mic. Ora tau nganggo payon ngene iki, ora tau listrik, ora tau. Kanjeng Nabi nek lunga kaji iki mlaku nunggang unta. Kowe sesuk awas nek kowe nganggo pesawat. Kowe kudu ngelangi kowe liwat Semarang tekan Sumatera, Sri Lanka. Nek jan kowe terusno Kanjeng Nabi ya toh. Ojo ming kathokmu tok kok congklangke. Sembarange kudu konsisten. Kanjeng Nabi ra tau kuplukan, ojo kuplukan. Kanjeng Nabi ra tau mangan soto to? Tahu to Kanjeng Nabi mangan soto? Ora tau, awas kowe mangan soto. Bid'ah kowe mangan soto. Lah ya bid'ah kok ya. Ora paham bid'ah kuwi mung berlaku di dalam rukun Islam. Di luar rukun Islam tidak ada bid'ah. Rukun Islam ki aja diganti, aja ditambahi, aja dikurangi, rasa bagusi. Sak sehat-sehate awakmu sembahyang subuh ya cukup 2 rakaat, njur aja njur. Aku energiku berlebih ya. Aku nek ora 16 rakaat ora puas aku. Ana meneh iki mau awan-awan mau. Ana bocah iki teko-teko wis magrib iki, Mas kedap kula numpang salat asar, ngono kuwi wis magrib. Lho, ora entuk kuwi. Kita bereaksi gitu. Lho, ora entuk iki wis magrib kok kowe mosok arep dijamak karo. Tapi Kiai Pekalongan jawab SJ, "Walah bocah iki oleh apik. Wis cocok wis magrib ya isih gelem lho salat asar." Oke, apik ta iki? Apik ta iki reaksine? Apik ta kuwi? Perkara kuwi salah kan urusane Gusti Allah. Kan lumayan bocah kuwi wis magrib lho isih gelem salat. Lah iya kae wis jam 11 awan lho ya isih gelem salat subuh. Lho itu kan soal cara berpikir ya Mas. Ya toh?
Dadi urip ki ombone ora karu-karuan. Ya. Jadi ojo gampang kerengan. Ojo gampang nesu, ojo gampang memusyrik-musyrikan orang. Tidak ada kekuasaan dan pengetahuan untuk mengatakan seseorang itu musyrik. Bagaimana caranya tahu? Wong musyrik letaknya dalam pikirannya orang kok. Niatnya apa, yang dituhankan siapa, kan ada di pikirannya dia dan di hati dia. Bagaimana caranya kamu tahu? Apa mergo ngobong menyan terus syirik ngono? Perilaku kayak apa misalnya? Itu syirik. Bagaimana bisa menyimpulkan bakar menyan itu syirik? Kan tergantung niatnya apa. Dan niatnya nih, aku mbangane bakar ndasmu, tak bakar menyan wae. Piye? Apik ora kuwi? Apik ora kuwi? Loh, yang menjadikan seseorang musyrik atau tidak itu kan kalau dia menuhankan yang selain Allah. Nek ngobong menyan belum merupakan bukti bahwa dia menuhankan selain Allah. Yang bisa membuktikan adalah niat di dalam pikiran dan hatinya. Lah untuk mengetahui niat caranya piye gue? Caranya piye gue? Lah ngecek piye? Mulane itu di luar kekuasaanmu, nyirik-nyirik ke wong, ngafir-ngafir ke wong, kamu tidak punya ilmu. Tidak punya pengetahuan. Tidak mungkin kamu bisa tahu itu. Wong kafir apa ora iki ra iso. Abu Thalib iki mlebu Islam apa ora iki ra ngerti. Belum pernah secara resmi menyatakan syahadat, tapi nek ning jero atine wis wingi-wingi piye? Yur karo Gusti Allah lip meneng ae lip ya. Ki tak kandhake nek kowe urung syahadat ya ben kedo sinau sok-sok. Jadi ada fenomena Abu Thalib pamannya Rasulullah yang dibiarkan misterius, muslim atau tidak, dan misterius itu diperlukan supaya orang berpikir terus, supaya punya kerendahan hati kan ngono. Jadi ojo gampang-gampang nyimpulke wong kafir apa ora kafir piye lemu ngerti. Gitu loh, ora iso kowe ngerti nek ngobong menyan lah, ngopo ngobong menyan kok ora entuk. Oke? Gasmu. Loh, apalagi di dalam tradisi peradaban Jawa, menyan itu kan berfungsi password. Password itu kode untuk membuka pintu tertentu. Lah ngono to. Kowe mlebu apa, WP sapa, kowe kudu ngerti password-e, kowe tuku password-e ben kowe iso mengakses ke dalam. Nah, menyan itu juga adalah password untuk memasuki sebuah gelombang tertentu. Ayo piye ayo. Ora apa-apa to. Artinya kemungkinannya sangat banyak. Bahkan mungkin orang yang kelihatannya alim sekali, itu musyrik ya bisa. Bisa saja dia menuhankan dirinya sendiri, dia menuhankan sholat, bisa toh? Dia menuhankan masjid. Ono loh masjid dituhankan, ya toh? Masjid digembok, ya toh? Bebe? Mikir dipateni lah ya, nek ora kok gawa bali kok. Gitu ya. Jadi semua itu dinamis dan satu-satunya jalan untuk memperlakukan semua itu adalah berunding secara rasional dan saling rendah hati satu sama lain. Itu. Dan sekali lagi bid'ah itu hanya di ibadah mahdho, nek posone ditunda untuk supaya tidak bareng karo tahun ajaran baru sekolahan. Iki ben ora bareng iki anune posone Syawal wae engko riyayane apa bakdo Syawal iki besar gitu. Ora entuk aku bid'ah kuwi jenenge dan sampai tingkat haram. Salat kok ngene 14 abad ngene tok ora kreatif. Salat ya Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Aku bid'ah jenenge. Kowe langsung Israel teko duduk deyel. Kanggo tapi bedhog kae. Ngono itu bid'ah namanya. Kalau di luar itu ndak ada bid'ah. Kanjeng Nabi ora tahu bal-balan, kowe ora apa-apa bal-balan. Sing ora entuk nyaduk bal nang ndase tanggamu. Dangdut ora bid'ah, jare sapa dangdut bid'ah? Apa meneh selawatan?
Selawatan ini elek-elek kan ekspresi cinta kepada Rasulullah. Yang salah adalah kalau selawatan dianggap ibadah mahdhah, dianggap rukun Islam. Bukan, selawatan bukan rukun Islam. Kue salah nek nganggap selawatan rukun Islam. Tahlilan itu rukun Islam, kue salah. Nek tahlilan dalam rangka cinta kepada para aulia, kepada nabi, kepada rasul, apik. Sing ora entuk tahlilan tengah-tengah salat. Sami Allahu liman hamidah. Afdhaludz dzikri fa huwa la ilaha illa. Kuwi salah, kuwi bid'ah. Dangdut ora apa-apa, dangdut kok ora entuk, dangdut ora bid'ah. Sing salah kuwi nek kowe dangdutan pas jemuan ning ngarepe masjid. Pacul wong ndasmu ta ya ta? Itu. Jadi mbok ngerti proporsinya ya. Duwe ilmune, ngerti pemetaane, ngerti logikane, ngerti di mana wilayah perdanya. Aturan bid'ah itu di mana wilayahnya. Tidak di semua hal ada bid'ah. Sepak bola ndak apa-apa, parpol ndak apa-apa, kabupaten pati ndak apa-apa. Belajar silat ndak apa-apa. Rasulullah ndak belajar silat, kamu boleh belajar silat. Rasulullah olahraganya cuma memanah sama gulat. Karena gulat ampuh tenan ya. Gue tahu tanding tenan, totoan. Ono wong ngenyek bendino, ngenyek. Angger Kanjeng Nabi nang Ka'bah, ning kono wong dodol apa-apa njur Kanjeng Nabi bisiki soal tauhid. Terus bocah kuwi mesti liwat. Tauhid nih ya. Tauhid. Dinyak bendino, Kanjeng Nabi suwe-suwe jenenge ya menungso to. Akhire Kanjeng Nabi ngene wae. Kowe gelut karo aku, nek aku kalah aku leren dakwah, nek kowe kalah kowe lunga saka kene. Oke, begitu oke langsung ditungkul karo Nabi terus di take down. Jadi kena ngene iki set, sikile diwet ngene iki blek, dikunci terus armbar. Armbar iki tangane dicuklek kene di anu sikile Kanjeng Nabi wis kene ra iso anu. Wong ndelok dhewe aku. Wah, ampun tenan ku. Wah gitu. Ayo guyon, guyon ra entuk, guyon ya. Kanjeng Nabi nek yo jenenge guyon kok. Guyon yo ora mungkin aku ndelok dhewe. Ning ya mungkin wong soal gelombang kok iya ta? Iya ta? Hidup itu sangat dinamis, oke. Itu contoh-contoh. Jadi tolong soal itu jangan bertengkar Bid'ah soal segala macam itu ojo njur kowe ngurmati wah kayak wiritane ampuh lho kae. Lho wiritan itu input. Ibadah itu input, belum output. Outputnya tadi itu Pak amal soleh. Nek perlu kowe aja ngerti, nek kowe sering seneng wiritan, mergo wiritan kuwi kan dinggo melembutkan hatimu, meningkatkan rasa sosialmu, mendekatkan dirimu kepada Allah, sehingga begitu kamu keluar rumah, keluar masjid, kamu menjadi sangat santun kepada banyak orang. Nah yang perlu diketahui orang santunnya kepada orang, akhlakul karimahnya, bukan wiritannya. Jadi tanda orang Islam yang baik bukan jumlah wiritannya. Ono wong ora nganggo wiritan ning tetep apik ya ono to. Oke to kaya kowe barang kuwi to. Gitu loh. Lho, nggo apa nek kowe ahli wiritan, kowe pinter maca Quran ning njur sombong karo wong. Angger pengajian merasa lebih alim, lebih pinter dari umatnya. Lah ngono sih. Terus langsung kayak gini ya. Nah, gini ya. Wah, gayamu lele. Sopo gue iki kan gitu. Nah, di pengajian kita ini ndak ada gitu. Kita ini bareng-bareng ngaji. What does it mean? What does ngaji means? Ngaji mean bangun aji. Ajine uripmu. Aji itu dalam bahasa Arab sesama manusia horizontal disebut martabat, nek vertikal disebut darajat. Derajat hidup apa? Ngasah jiwa, ngaji niku lak singkatan. Lho iki senengane singkatan. Ana gelas tugel ra iso dilas. Ora nek kabeh tugel ra iso dilas ya tangane ya gelas ya iso dilas apa nek tugel. Wong Jawa ki senengane ning ya ora apa-apa kuwi itu bentuk pencarian juga. Apa? Top. Tak pikir apa jebul tuwa ompong perak. Iki ya. Ki hanya nengke ora apa-apa dengan niat baik semua menjadi oke, tidak ada masalah. Cuman nek ngaji itu dari kata aji, Pak.
Dan jangan dicari kepanjangannya atau singkatnya, memang kata aji. Kalau pengkajian di kampus itu simposium menganalisis masalah, itu pengkajian. Kalau yang kita lakukan ini non akademis, ini lebih luas dari dunia akademis, yaitu membangun aji ning urip. Piye ben aji yang duwe isin, orang nyolongan, orang bagusi, orang minteri wong, orang ngendas-ndasi wong, orang petita-petiti dadi iki dadi iku, lek ngono to sing wong sing duwe aji. Nah sekarang banyak imam-imam yang di depan, yang di atas panggung malah ra duwe aji. Ono meneh sing saking dhuwure le dadi imam sesuk pengen dadi wali. Saiki carane pengen dadi wali ki macem-macem. Anggur kelakuane dianeh-anehke, ono sing aja sandale selen. Anggur wali ngene iki lho, nek wali sandale mesti nyiwa karo ngene ya. Ono kuwi, ono meneh kiai sing begitu munggah panggung ngene iki. Wali ngono. Susah iki. Saiki wali ki oke banget, dan yang melantik wali kan layak riful wali ilal wali. Sekarang wali dilantik oleh travel bureau. Ada wali ke-10 Gus Dur. Sekarang ada wali UJ. Nggak, ini wali dalam arti itu. Nek wali murid, wali kelas kan tidak ada kepentingan kapitalisme. Itu cuma kebudayaan dan ilmu biasa. Tapi kalau wali ini kan kapitalisme, ini dunia materi. Supaya bisa menarik orang untuk ziarah, biasanya ziarah wali songo, saiki ojo ming wali songo. Kudu ono lahan-lahan lainnya. Misalnya ziarah wali 10. Ke Tebu Ireng, ke tempat Gus Dur. Akhirnya Gus Dur dadi wali. Padahal ada makamnya Kiai Haji bapaknya Wahid Hasyim, ada makamnya Hasyim Asy'ari, kira tahu dilirik. Akhirnya kan terjadi bukan kecemburuan, terjadi agak kurang harmonis di alam barzah. Tapi Gus Dur di traveli terus, mbak ora, bapak ora. Akhirnya suatu hari ditemenin Sunan Kalijogo, Sunan Ampel, Imam Busiri, bareng Durakman kono ini Durakman gitu. Terus Gus Dur diaturi moro wonten dawuh Mbah ngene le wali kon saiki ya gak kondo-kondo aku nek kon wali. Le mesake Gus Dur to ya. Kalau memang kita menyimpulkan beliau wali, mari kita hormati benar-benar sebagaimana layaknya menghormati para pemegang walayah. Walayah itu sertifikat kewalian. Nek risalah sertifikat kerasulan, nek nubuah sertifikat kenabian, nek khilafah sertifikat Hizbut Tahrir. Jane wae kene kabeh ane wis dipek Hizbut Tahrir ya wis ben rapopo wis rapopo. Wis kene malah ora dadi khalifah malah ra dosa to ya, malah penak gitu. Nah, mari kita hormati benar. Ini kan enggak Gus Dur diwalikan untuk kepentingan travel. Bisa mempengaruhi banyak orang untuk menyerap duitnya. Jadi sekarang ada wali 10, kemudian ada wali 9 Jawa Timur. Kan wali kan songo kan Jawa Timur, Jawa Tengah, Jawa Barat. Jawa Barat 1 Sunan Gunung Jati, Jawa Tengahnya Sunan Kudus, Sunan Kalijogo, Sunan Muria. Ya. Ora Bonong Jawa Timur. Ya. Nah, berarti di Jawa Timur tinggal 5. Tinggal 5. Lah ben jangkep wali songo Jawa Timur goleke 4 meneh. Golek-golek ana Yai Bungkul, ana Sunan sapa. Dan cara mencari wali yang baru itu tergantung sing gampang rute bise nang ndi. Jadi sing gampang diliwati bis dhek dadi wali. Lah piye kaya ngene iki? Itu yang namanya gelombang kedua diserap oleh gelombang pertama. Gelombang kedua yang seharusnya mengabdi kepada gelombang ketiga, dia malah diserap oleh gelombang pertama. Bahkan dunia gelombang kedua dan ketiga dijadikan komoditas pada gelombang materialisme yang pertama tadi. Itu. Oke, pertanyaan lainnya toh. Supaya tidak berkepanjangan nih soal wali ini nyenengki soalnya. Oh, nggih. Gini Mas, piye? Oh nganti sahur, disediake apa ning kene? Amuk modaro, atene dodol omah ya.
Gini Mas, sesungguhnya cahaya itu kalau ada warnanya itu separuh objektif, separuh subjektif. Jadi misalnya hantu kui muncul padamu berdasarkan konsep-konsep rupa dan budaya yang ada, yang terekam di otakmu. Begitu juga cahaya. Orang Jawa, orang spiritual non Jawa, para pejalan tasawuf punya konsep masing-masing. Misalnya kalau Jawa, warna yang paling tinggi, langit yang tertinggi wungu. Tapi alasannya filosofis. Wong sing wis dhuwur tenan kuwi wong sing wis wungu, ya kuwi tangi. Nah, jadi itu filosofis, dia tidak objektif. Gitu loh. Objektifnya bisa biru muda, bisa ungu, bisa kuning, dan itu tergantung, tidak ada masalah. Karena warna itu bukan fakta warna. Warna itu sesungguhnya adalah modulasi dari gelombangmu dengan gelombang cahaya. Ngerti ya? Jadi jangan bingung dengan ketemunya warna-warna pada Anda. Semua disyukuri. Menurut saya salah satu pemanaan yang pragmatis adalah Anda jangan tidak mensyukuri apapun yang datang ke Anda. Oh saiki ngimpi elek we kok syukuri ya. Ngimpi elek we langsung auzubillahi minasyaitonir rajim, rezeki. Ngono wae, repot-repot. Terus malaikat, "Oh niki pun ajeng cilaka ning ngomongi rezeki niki pripun Gusti?" Wis ora apa-apa kae wis yakin nek wis ana rezeki wae. Ngono akhire. Bener lagi. Lah husnudzan sama Allah lah. Iya ra, ketiban cecak. Ana manuk nelek kena sirahmu, waduh iki ono le langsung rezeki ngono wae. Allah kok gitu loh. Kalau husnudzon sama Allah kan Allah terharu kan gitu. Kan ada dua cerita. Allah itu nganggur-nganggur pada suatu hari ngomong sama Jibril, "Bril, kayak ono cah loro ning neraka kae kon rene, cah loro sing kae saya harus sing kae. Kon rene." Wah Jibril sing pundi? Kae sing kono kae karo sing kono. Kowe diceluk wong loro terus di ngadep Gusti Allah. "Kowe ngopo kok mlebu neraka le?" kata Allah. Terus orang itu jawab, "Ya Allah, saya mohon ampun, selama hidup saya belum pernah berbuat baik. Selalu jelek kelakuan saya." "Oh ngono ya, pancen nek ngono wis pantes kowe ning neraka." "Nek kowe piye le? Ngopo kowe neraka?" "Wah, kula niku umur kula dawa. Luwih 90 ya Allah. Ning kula niku mboten tahu pisan-pisan taaten jenengane mboten tahu kula. Blas mboten tahu ngono kuwi." "Oh, dadi kowe ora tahu taat karo aku." "Ah, nggih, pisan mboten." Nah ngono ya. Ya wis kono bali. Allah kan mangkel akhirnya bali. Nah, wong loro ki reaksinya terhadap perintah bali, pulang kuwi berbeda. Sing siji sifat kuping, wah melayu disentak Gusti Allah melayu, sing siji melayu ning gojag-gajeg nolah. Gusti Allah, wah ada dua fenomena ini. Ngono ta. Bali rene terus dipanggil lagi, ada dua opsi. "Kowe ngopo kok melayu sifat kuping?" "Kula ampun matur, kula niki selama hidup mboten tahu berbuat baik. Nah niki tiba-tiba jenengan perintah kon bali langsung melayu, lumayan ini saya berbuat baik sekali ini." Oh no. "Oh dadi ku memang melayu mergo taat karo aku." "Ah nggih, lumayan pisan. Lah sing ngono mlebu swarga kono." Ah ngono. Terus sijine meneh, "Lah kowe ngopo kok gojag-gajeg tolah rono nolah ngiwonengen?" "Lho kula niki ngeten lho, kula lak mboten tahu anu to, mboten tahu taat kalian jenengan. Kula niki karep kula nggih melayu sifat kuping niku kula mikir, aku dikon bali nang ndi maksude? Pancen aku sekon neraka ning apa ya Gusti Allah sing Maha Baik kuwi ngongkon aku bali nang neraka. Ah mestine ya ora. Dadi kula niku bingung. Iki kon bali nang swarga apa neraka ya bingung. Dadi kula gojag-gajeg. Kula niki bersangka baik kalian jenengan gitu kate. Oh terus Allah oh kowe iki gojag-gajeg kuwi mau mergo sangka baik karo aku. Husnudzon. Nggih kula husnudzon. Wis nek ngono mlebu swarga kono. Karo-karone mlebu swarga. Jadi sekarang fatwa saya jelas malam hari ini. Pilihlah salah satu di antara dua. Satu, jangan pernah berbuat baik. Nomor dua, jangan pernah taat kepada Allah. Sehingga nanti Anda masuk neraka terus dipanggil oleh Allah. Nek diceluk. Nek ora modaro. Oke, gitu ya, soal warna ya Pak ya, soal warna itu
Jangan meminta kepastian jasad, karena warna itu kan ono ungu, ono kui kan, itu kan juga batas pengetahuan manusia. Rumangsamu warna mengkui ora, warna itu berjuta-juta, bahkan apa namanya di kamera, di komputer itu kan sekarang disimpulkan 16 juta warna, itu pun masih kurang. Ada warna-warna yang tidak terhingga. Jangankan warna-warna di langit 7, burung saja, semua burung mampu melihat warna yang manusia tidak bisa melihat warna. Karena sistem matanya burung itu jauh lebih komprehensif daripada matanya manusia. Makanya burung dari ketinggian setengah kilometer bisa melihat secara jelas sebuah ikan kecil di sungai atau laut. Sehingga mereka menukik, itu pasti sudah jelas yang dituju, cek kena. Karena dia sangat bisa melihat sesuatu yang manusia tidak bisa melihat. Jadi jangan mencari kepastian warna, jangan terjebak pada materi. Apa mana ya? Saya kira gitu jawaban saya.